pertama, umat Kanjeng Nabi sing mlebu swarga tanpa hisab, tanpa siksa, tanpa adab, langsung mlebu swargane Gusti Allah, yaiku para nabi, para rasul, para syuhada, wong sing ninggal ing agama belane agama Islam niku dijamin karo Gusti Allah mlebu swarga tanpa hisab, tanpa siksa. Sing nomor kalih, golongan sing nomor kalih sinten? Wong sing ning akhirat nggawa dosa, nggawa keluputan, nggawa kesalahan ning di ngapura karo Gusti Allah, mergo apa? Sek akeh ibadahe, tasih akeh ganjarane, moko disepura karo Gusti Allah, akhire mlebu swarga. Menungso lumrahe luput kebak dosa Pak nggih. Kadang ya salat, kadang ya sik ngrasani tanggane nggih Pak nggih. Kadang ya zakat, kadang ya sik ngremengi kanggone. Nggih napa nggih Pak? Nggih. Niku lumrah menungso ning akhirat benjing bae je akeh ibadahe, je amal akeh, amal ibadah je akeh. Amal ibadah 60%, amal keburukane 40%, di ngapura Gusti Allah akhir mlebu ing swarga. Sing nomor 3, umat Kanjeng Nabi besok akhirat niku nggawa siksa, nggawa keluputan, nggawa dosa. Di ngapura karo Gusti Allah ning kudu dihapus sik, kudu dirisik kejegur ning neraka. Jadi umat Kanjeng Nabi cuma sitok setunggal niku kebaikane, yaiku maca 2 kalimat syahadat. Kapan niku? Nalika nikah. Wong nikah niku mesti maca 2 kalimat syahadat Pak nggih. Kali Pak Mujin mesti maca syahadat riyen niku bener. Badhe niku wonge blas gak gelem ibadah, gak gelem salat, belas berarti kakeh kemaksiatan, akeh dosane. Ten akhirat pripun? Tetep di ngapura Gusti Allah, maka keagungane syahadat, keagungane la ilaha illallah, tapi ngresiki dosane kudu digodhog riyen disiksa ten neraka. Lah ten neraka niku minimal pinten tahun Pak? Minimal 7.000 tahun Pak. Sanggup mboten Pak? Pak, mlaku ning neraka 7.000 tahun sanggup mboten? Siksa paling ringan ten jahanam niku melakukan 7.000 tahun, mesti sak orane nglebur dosane Bani Adam niki 7.000 tahun ning neraka. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku keutamaane wong gelem sedekah. Siji, napa Pak? Ditambah-tambahi keberkahane, ditambahke jumlahe krana Gusti Allah. Sing nomor kalih dadi obat sekabehe penyakit. Nomor 3, diangkat saka sekabehe musibah, dihindar saking sekabehe musibah.